Piye ta iki kalah karo Mbak Cipi iki piye iki? Ayo, lanjut. Ulo sawah sapa ngandut. Natyano atiku wis kapilon. Saibaku ngarasaku lamun bisa jajak tekan sliramu. Ya, dilanjut tunggu lho sawarane iki. Piye to ki?
tresno disekseni asal lintang tengah wengi ati kang nandang asmara Gusti kula ayo Bu paringa utoso areng bulan wayah wengi nambahi kagesing ati iki kona ngendi kona tu kapusane wong bagus aja sira nelongso aku teko gendong tresno lelangen asmara gawe sewu rasa nambani atiku jiwa atur nuwun Pak Kang Mas tentram hatimu aku setia ngenteni sliramu aku bisa ketemu tresno suci manggi ora layu Madurno terima kasih iya
Mas Ratno koyok biasane kae lho. Apa dadak diparani rono? Sanggup ora? La jebulane krusa-krusu kaburu nafsu wekasane wetang mate ragate ake aku dhewe sing nyebake
Pak Wagino. Monggo Pak Wagino juga midhangetaken. Mas Gogot pernah melu rene iki. Amin ya Allah. Mendah boyo yang tosito boleh kawan diko pasti bahagia monya seorang lahiran putri Celestia tapi sonyuar kan pesona
iya iya sewendo sowe lawase kowe lunga pamit karo aku yo wong ayo papujanku ati susah mung kangen sliramu anak kambing kaya
Ayo. Ayo ya. Yo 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 yo. Ayo sayangku. Kerajaan Banyuwangi Rena wangi sing tau sepi lanang wadon nang nekani ngilangake susah ngati longgo ring pasir-pasiran sembur-semburan keredoan manuk-manuk seliweran lanang wadon uber-uberan gandeng renteng ring pinggiran pinggir pengawan kerajaan sir-siran name matri janji urip bareng sir-siran nambe
Pelakan tepi aku tansah kenyut yang pina peno ing kono ayo mono mring kawula Saiki tanti-anti bisa wadati ati saiki. Moga-moga kasempatan nono sakate panjung. Terima kasih, Pak. kabeh pepas deniku dan bisa tenselai mergo triprakara Jodoh bejo ati tak campuri. Matur sembah nuwun. Sing jaipong iku anak kula nang Hanafi. Weh, lah iki ropake menenge to, Le. Manep ing ati Rino enteng kang lakoni Muga-muga kasempatan nono ing tempe mangkon. Iya iya kabeh pepas deniku datang bisa tenselai mergo triprakara Jodoh bejo pasti ati tak campuri. akan dimeneping ati inoso enteng kata lakoni kanda asli bisa kelakon ing temine Terima kasih. Lagi Mas Is.
retno kang katon malelo mawelengku muga tansah eleh Najan adoh tresnaku tansah sumandhe Rina wengi aku mung tansah ngenteni tan kendekan nyidya tetes sing tresna tansah tuwuh dadi tataline atiku kang tansah anandang kasmaran wong kuning kambang ning atiku asihku kang renggani dadi tataline aku kang nandang rata lilan ana jagat pring sliramu tansah gandeng renteng kaya milan intuna
sak kanca saking Maduretno Sinaran Ceria Vision System Bogene wonten kira langkung pun ngapunten panutup ngatur akhirul kalam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.